tulis ing mapan wonten teleng ing pustaka menika yakti wonten ing agami kula. Inggih. Pundene sulaosipun kados mekaten. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Monggo. Kula aturi nirokaken dhateng menapa ing sampun kula aturaken. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mboten wonten Gusti ingkang wajib sinembah kejawi namung Gusti Allah. Lan Nabi Muhammad minangka dados utusanipun Gusti Allah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Inggih menika tulisipun Sang Loto. Thank you.
sarto palwono tingrangu tersingkar so mewakining kanyut manisiro ring Gusti Sidatagung Agung ing narmata teka tansah teka tansah kadya linturan kewala Oh,
Nunamit pasang Kalimantabi Tinebino ngiloduni dumawain tawang tuwak koko rabu sepinten dedusan ingkang badhe kula sandhang dene kula wantun ngrumini dateng sabdo pangandika waduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma namung emang ing raos ing tan bangkit pinambeng bawanipun wiwit ingkang rayeng madukara manjing wonten telenging sanggar pelanggatan ingkang wigatos namung kepingin nanyadong jauh timbalanipun maduka Kanjeng Koko Prabu ewa dinenggo sak mangki dereng wonten wiyos sing pangandika maduka menggah menapa ta wigatosipun dene sampun ngancik sabto ari klungguhan menika Kanjeng Koko Prabu mboten kepareng medal saking sanggar pelanggatan malah tumunten abatrap semedi wonten ing sanggar pelanggatan Koko Prabu mugi kepareng wajeng karsa sawetawis juga ranggen paduka alampah semedi kepareng amba barono dhateng ingkang rayipun Arjuna kula nedya nganglungaken jonggo nilingaken karna Koko Prabu jimat semban kula wah barep kakangku ora beda karo sing dirasake jlamprok ing atase wis sapetara nggonku ngancani karo barep kakangku mapar ana ing sanggar pelanggatan ora ana ingkang gumana musik ana ing telenging atiku mung enggal aku kepengin nampa dawuh timbalane barep kakangku wigatine apa lan karsamu sing kepiye dene barep kakangku mapan ana ing telenging sanggar pelanggatan yen to pancen ana wigati mara gage dawuhna marang kadang-kadangmu kabeh nadyan wis keladuk yuswa kaya wis ora iso diitung nganggo ilanganing driji yuswane mbarep kakangku apa dene umurku lan umure Janaka ingkang wis watara lama urip ana ing Madyapada ewa dene kasetyaning kadang-kadangmu ora bakal untur mula ingkang dadi gegayuhane mbarep kakangku bakal disengkuyung dening sakabehing para kadang daturi paring pangandikan mbarep kakangku aja kaya bocah cilik kabeh perkara wajibe padha dirembug yen ana bab ning kudu mbok ngendikake aja kok simpen ana ing jroning ati tumuli babarana marang kadangmu Werkudara Koko Prabu nadyan ingkang rayipun aku semanten ugi kula cemadhong dawuh iya Koko Prabu kula ingkang naipun sadewa cemadhong dawuh wonten wigatos menapa dene paduka Kanjeng Koko Prabu keparang amangsah semedi wonten telenging sanggar pelanggatan menawi keparang hamba baron ingkang sejati kula ingkang rayipun kembar nedya nganglulaken jonggo nilangaken karna mastuti sabda utama paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing ngamarta Koko Prabu Puntadewa Nyuwun agung muga ngayomana marang panjenenganing sun kadanging pun Kakang Werkudara barep kakangku ana dawuh apa Arjuna wonten maring dawuh nakula sedewa iki wonten timbalan Koko Prabu inggih Koko Prabu wonten timbalan uruhani Raya Dimas itungane wong urip ana ing alam padang mono sejatine mung telu cacahe ya kuwi siji lair loro netepi kewajiban kaping telune mati mongko pitungan nganggo nalaring keng ganep wis mataun-taun Pandhawa nggone urip ana ing alam padang Pandhawa wis nglakoni pirang-pirang lelakon ing minangka dadi kewajibaning para Pandhawa nalika Pandhawa ginarisake urip ana ing alam padang linairake dening guwa garbaning Kanjeng Ibu nalika semana wis tinulis marang kodrate apa ta kewajibaning para Pandhawa dene tinairake ana ing alam padang dene ingkang angka loro kewajiban ingkang sinangkul dening para Pandhawa sayekti saka petunganing pun Kakang Dina samengko wis tuntas wis rampung yayi
Lire piye mbarep kakangku paring dawuh ingkang kaya mangkono. Wiwit Pandhawa nom muda padha urip ana ing negara Ngastina tansah ginolowentah dening lakon ingkang banget gawe prihatin ingkang padha wuninga, nanging Pandhawa tetep ruket marang kewajibane linakonan kanthi tewaju, sabar lan ikhlas. Katemaning Pandhawa entuk negara Ngamarta. Ya negara iki ora liya kejaba saka pambudi dayaning sira Dimas Werkudara kelawan Arjuna duk nalika semana babat wana marta wekasan entuk triman kanugrahan saka Sang Hyang Bathara Indra wujuding praja ingkang winastan Indra Prasta ya negara Ngamarta. Tetaunan pun kakang nalika semana minangka dadi pengayomaning praja Ngamarta pun kakang minangka dadi makutaning bangsa Ngamarta. Negara Ngamarta wuwuh dadi praja ingkang gemah ripah Loh Jinawi Karta Tata Turaharja. Ingkang pungkasane Pandhawa kudu nyabrang getih wus kinudrat marang kodrating Wang Mahanasa. Pandhawa kudu mungsuh kelawan para Kurawa ingkang satemene kuwi kadang dhewe. Nglakoni perang gedhe kang winastan Barata Yudha Jaya Binangun nadyan para sepuh ngendikake yen to Barata Yudha kuwi perang suci. Sapa ing ngutang bakal nyaur, sapa ing ngilih bakal ngulihake. Ing kono bakal tinandha luaring punaki sarta luaring sumpah ing wis diucapake ngantraning Pandhawa lan Kurawa. Dimas nalika semono 18 dina nggone pun kakang lawan Siadi nglakoni perang Bratayuda. Wisuh getihe sedulur ya kuwi kadang-kadangku para sata Kurawa nganti pungkasaning Siadi keduga gawe pepati sarta patining Prabu Duryudana Ngastina dadi kukupaning para Pandhawa. Tumrap ingkang padha wuninga, tumrap ingkang padha ngarani Pandhawa minangka utusaning adil ingkang brasta angkara murka ya angkara murkaning para sata Kurawa. Nanging yayi uruhanira tumrapun kakang apa ingkang disebutake para pinter mau sayekti ora padha kelawan ingkang mapan ana ing penggaling pun kakang. Dina samengko Puntadewa kaya kebak ing dedusan. Dina samengko uriping Puntadewa kaya nggembul rasa dosa ingkang ora bakal iso ilang selawase urip mergo aku mentala nyedani kelawan pepundhenku kabeh. Ya kuwi pepundhenku para sata Kurawa. Yayi dadi weruhanamu ya Werkudara kanan ingkang kaya mengkono mau ora iso ndak ilangake selawase urip nganti tekan dina iki rasa dosa mau isih mrawasa ana ing penggaling pun kakang nganti ngancik para Pandhawa entuk sasmitaning Jawata bile Pandhawa bakal manjing ana ing alam kamukswan nanging kena ngapa isih sangga runggi penggaling pun kakang gone bakal manjing alam kamukswan jalaran dedusan ingkang dak sandang tumrapun kakang iki wis ora bakal iso diapura dening panguwasaning Dat Kang Murweng Dat Werkudara. Sik mbarep kakangku Werkudara kepiye yen petungan cara agal panjen bener apa ingkang ngendi kake nanging kuwi kudu eling ngendikaning para brahmana ngendikaning para pinter yen to Pandhawa ora nglakoni perang Bratayuda ateges mbarep kakangku Haku Janaka lan kembar padha karo Nandur Angkara Murka ingkang bakal nguwasani jagat raya. Monggo ngendikaning para pinter ngandhake yen to kamurkaning para sata Kurawa candalaning Duryudana ora bakal iso ilang yen to ora bareng karo ingkang sinandangan tegese Angkara Murkaning Kurawa candalaning Duryudana ora bisa ilang yen Kurawa lan Duryudanane isih urip ana ing alam padhang. Mbarep kakangku ana ing kene iki kowe kudu pilah ana ing kene iki kudu iso mbedakake endi ingkang minangka dadi kewajiban brasta Angkara Murka lan endi ingkang memateni marang sapepadane ning tanpa dasar. Dimas petungen
nganggo dasar apa wae siadilan pun kakang tetep luput. Aku tak takon karo kowe, luput karo benere menungso kuwi sing ngarani sapa? Luput kelawan benering menungso kuwi sing ngarani rasa. Luput salah. Salah yen nang ngendi? Luput karo benering menungso kuwi sing iso ngarani bener lan lupute kuwi mung sing gawe jagat, mung sing nitahke menungso. Mergo tumrap perkudara bener kuwi ning pirang perkara. Ana telung perkara, bener awake dhewe, bener bebrayan, lan bener tumraping sing gawe jagat. Bener tumrap awake dhewe iki bener tumraping Werkudara ning durung karuan bener tumraping wong liya. Bener tumraping bebrayan. Kuwi saiki owah gingsir, saiki iso ngucap iya, sesuk ora, kosok baline, saiki ora, sesuk iso ngucap iya, tegese isih iso owah gingsir. Wondene bener sejati kuwi bener pangwasaning dat kamurweng dat. Apa sing ditindakake menungso? Yen tumrap Werkudara wiwit biyen apa sing tak lakoni dudu rasaku sing metung nanging tak pasrahke marang sing gawe jagat. Sing tak lakoni iki bener apa luput tak borongake karo sing gawe urip. Yen pancen luput tak tanggunge dosane. Nah yen pancen bener kabeh tak pasrahke marang sing gawe jagat. Monggo miturut pitungane Werkudara apa sing mbok ucapake mau bener tumrap awakmu dhewe nanging ora bener tumraping bebrayan lan ora bener tumraping sing gawe jagat. Lirih piye Dimas iso matur kaya mengkono? Mergo kowe nggunakake rasa. Rasamu ngrumangsa dosa. Mergo kowe karo aku mateni para Kurawa ning durung karuan sing mbok rasake kuwi bener tumraping sing gawe jagat. Apa ya pancen sing gawe urip ngarani Pandhawa kuwi dosa? Apa ya pancen sing gawe urip ngarani Pandhawa kuwi bener? Kabeh dipasrahke karo sing gawe jagat. Kula aja sok rumangsa dadi ponakane sing gawe urip. Aja rumangsa dadi prunane sing gawe jagat. Yen tumindak ngene luput, yen tumindak kaya ngono luput, yen kowe patrapi kaya ngene salah, yen patrapi kaya ngene kowe dosa, sesuk kowe nek mati cemplung neraka. Anggepe sing ngucap kaya ngono kuwi ponakane sing gawe urip. Iya Dimas. Mula Kang Sangga kuwi mbarep ora usah dadak di perwasa rasamu. Aja mbok penggalih, aja mbok petung. Kabeh sing dilakoni jroning Bratayuda kuwi pancen wis ginaris dening panguwasaning Gusti. Pandhawa mengkari nindakake. Pandhawa mengkari nglakoni. Kowe iso nyebut wong urip ki telung perangan, lair netepi kewajiban lan mati. Kewajibaning Pandhawa mbasta angkara murka, mongko angkara murka nalika semono disandang dening para Kurawa. Tegese apa sing ditin dawuhke dening sing gawe jagat. Kowe karo aku minangka titah wis nindakake perkara bener karo luput pasrahke karo sing gawe urip. Ngono Yayi. Yo. Lan saya aku tak nyuwun pirsa. Apa sebabe kok mbarep mapan ana ing sanggar pelanggatan mongko patrap semedi? Dimas ngerti yo. Sejatinipun kakang wis antuk sasmi taning dewa. Yayi, kaya aturing pun kakang ingkang sekawit, satemene kewajibaning Pandhawa wis paripurna. Pandhawa wis nglakoni perang Bratayuda, Pandhawa wis nurunake ngestina marang Putu Prabu Parikesit lan putu-putu Pandhawa sakliyane ingkang padha mukti ana ing negara Ngastina. Nalika semono jroning pun kakang nglakoni sarinarite sesemek ron raja mola bebantal buta sarimbak Dimas pun kakang nyumpeno lamun to kadang-kadang ku papat cacai Yayi Werkudara Janaka Nakula Sedewa nalika semono katon padha nitih kereta tinarik turangga satus mongko kereta mau mawa cahya. Yayi sira lan kadangku Arjuna tu apa dene Nakula Sedewa bareng tak wespadake kereta mau ngambah Dirgantara tumuli ilang tak wespadake. Nanging Yayi sawise Siadi katon ilang saka paningaling pun kakang, lah kok dadi pun kakang kaya dene wong bingung, kaya dene wong bingung kenganglangan ora weruh kiblat. Apa ya bakale beda kamukswaning kadangku catur kelawan pun kakang ingkang bakal nakonan iki Dimas? Dimas kadangipun kakang Harya Werkudara. Mula Kang Sangga kuwi tumulipun kakang Mahasingasampun ingkang wigati nyadhong
marang palimar maning Gusti nyadong keteranganing Wang Mahanasa munggo kepiye lakuning para Pandhawa apa ya pancen Puntadewa kudu beda lakuning kelawan kadangku papat apa padangku papat ingkang ora padha lakune karo Puntadewa nanging tumrapun kakang upama ta kaya mengkono ingkang dumadi pun kakang mung bisa pasrah marang jidaring pasti pasrah marang kodrating Wang Mahanasa kadangku Yayi Werkudara sedhem jroning pasewakan Wadyagung lan Basabawa kaprapan dening Sang Nalendratama ing oh didhemadaning Sanggar Pelanggatan Negari Ngamarta nalika semanten midhang sabdanipun nata ing Ngamarta Prabu Darmakusuma Raden Werkudara datan katingal kagiyat pasuryane jalaran wis muninga marang panjenenganing Sang Nata ing Ngamarta Prabu Darmakusuma dadosaken tintrim datan mubah datan musik nganti kaya reca candraning para Pandhawa dumadakan tanpa sangkan paran wonten satunggiling Brahmana tlatah sabrang gagah pideksa ingkang wantun sarta saged mlebet madaning Sanggar Pelanggana karya cingak sanggane para Pandhawa kadangin pun ngakang Nyai Werkudara bar kakang wopo
kasunyatan Pandhawa mapan nuning sanggar pelanggatan. Mongko miturut saka penemuning pun kakang ora ana nayaka punggawa ingkang padha wuninga. Pandhawa nggone mapan nuning sanggar pelanggatan. Lah kok dadi? Iki ora ngerti sangkan parane ana sawijining brahmana. Mongko wujuding raseksa Dimas. Apa iki sumitraning si Adi? Wah. Sajai ora sebaine. Ing atase Pandhawa mapan ning sanggar pelanggatan teko dhewek iso mlebu jroning sanggar pelanggatan mbarep kakangku. Apa pancen iki utusaning dewa? Apa pancen iki utusaning Jawata ingkang wigati methuk marang para Pandhawa murugake Timbalana? Dimas daturing lenggah ingkang sekeca. Yo, kaya wis ora kurang kepenak praptaku. Kula nuwun sewu penemban. Sampun kinten kula tumambuh yekti sawek sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika brahmana saking pundi? Sinten peparapipun penemban? Lho namit pasang kali mantabe tinebina ing londoni dumawaing tawang tuwang sinuwun. Menawi paduka dangu dhateng jasad kula, kula menika pandhita saking pertapan pamengkang jagat. Pandhita saking pertapan pamengkang jagat. Nggih, kasinggihan mekaten. Wonten ingkang sudi mestani dhateng kula? Kula menika begawan Bragalbo utawa Bragalbo. Sang Papa begawan Bragalbo. Nggih, kasinggihan mekaten. Menawi urut-urutanipun kula piyambak mboten mangertos, awit cures kabes turun tegesipun kelangan lacak. Nanging miturut ujaripun para sepuh, kula menika tasih wonten sambung darah kalian pepundhen kula, eyang-eyang kula para sata Kurawa. Inggih. Nanging wa semanten sareng kula tangleti kula menika wayahipun sinten, kula menika buyutipun sinten? Saking para sata Kurawa dereng saged wonten ingkang mestani. Merga kathahing para sata Kurawa ingkang kacarita cacahipun nalika semanten 100 langkung. Duka kula menika menapa buyutipun Raden Dursasana kula boten mangertos. Duka menapa kula menika buyutipun Raden Citraksi kula iki boten mangertos. Namung kula menika tasih wonten sambung darah kalian para Kurawa. Mekaten. Iye. Menawi mekaten menawi paduka sang penemban paring dawuh mekaten tegesipun tasih wonten sambung darah kalian para Pandhawa alakar kalersan mekaten mila kedarang-darang kula menika saking pertapan pamengkang jagat ingkang wigatos kula menika badhe kepanggih kalian pepundhen-pepundhen kula para Pandhawa. Inggih menika para Pandhawa penemban. Kula pun Darma Kusuma, Werkudara, Arjuna miwah kembar. Dalah-dalah. Wah, mrai ngaten lega raos sing manah kula. Leganing manah kula menika krana kula saged pinanggih kalian para Pandhawa. Dene dungkap angka kalih. Anggen kula lega menika kala wau ugi kula saged badhe ngaturaken menapa ta wigatosipun dene kula sowan. Kula badhe ngaturaken sasmitaning Jawata ingkang sampun kula tampi. Sasmitaning Jawata ingkang sampun kula tampi nalika kula mangsa semedi wonten ing sanggar pelanggatan pertapan ing pamengkang jagat. Nalika semanten kula nampi wisiking Jawata. Wisik kala wau kula kedah saged ngadhep para Pandhawa ing sepisan ngadhepipun ing abdipun Bragalbo menika mboten sanes namung badhe nanjihaken. Wonten ing madaning perang Bratayuda nalika semanten menapa para saestu para sata Kurawa menika ludes keles tanpa sisa sedaya pejak kaprawasa dening para Pandhawa. Inggih penemban. Upami kula kadhak wilepat dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe suwara. Kula pasrahaken jiwa raga kula menawi penemban Bragalbo badhe ngudi tuwuh males lara wirang sedanipun eyang-eyang para sata Kurawa. Matur sembarut tanpa pepindhan. Namung mugi antatus ning kawuningan. Sinuwun.
Kono sabdanipun jawata ingkang sampun kula tampi bilih nuwun sewu. Para Pandhawa sakmangke sampun nyaketi dinten kamukswan. Tegesipun para Pandhawa sakmangke sampun nyaketi anggenipun sowan dhateng panguwasaning Gat Kamurwengkat Iwa Semanten kula kedah sowan dhateng sampun Prabu Puntadewa. Menika namung badhe nglairaken dhateng menapa ing sampun kula tampi sasmitaning jawata menika kala wau. Kalepatanipun Pandhawa ingkang sampun tumpuk matimbun-timbun. Kalepatanipun para Pandhawa ingkang sampun boten saged dipun napunten dening panguwasaning para Jawata. Inggih menika anggenipun paduka wengis. Inggih menika anggen paduka Mentala damel pejahipun para Sata Kurawa sakmangke kula ingkang pinasrahan supados anebus dhateng sedaya dedusanipun Sang Prabu Puntadewa, Raden Werkudara lan Raden Janaka sakadang-kadean. Mila saderengipun paduka Gusti kula sanata menika manjing wonten ing alam kamukswan. Sowan dhateng panguwasanipun Gusti ngibaratipun tiyang utang menika kedah nyaur langkur miyin. Mongko utangipun Prabu Puntadewa sak kadang-kadian menika sak gunung ibaratipun kalepatanipun sampun boten saged dipun napunten. Krana panjenengan sampun Mentala damel sedanipun para Sata Kurawa malah kacariyos sedanipun pepundhen-pepundhen para Sata Kurawa menika boten wonten ingkang seda limrah menungso. Sedaya dipun poteng-poteng dening para Pandhawa, sedaya dipun pejah, dipun sempal-sempal dening Raden Werkudara. Mila tumenten jawata paring dawuh kalempun pragalbo. Supados samangke kula sowan wonten negari Ngamarta mapan wonten ing sanggar pelanggatan. Ingkang wigati dinten sakmangke kula badhe nglampahaken menapa ing dhateng dados dawuhipun para dewa. Sinuwun Prabu Darma Kusuma, Raden Werkudara, Raden Janaka, Nakula Sadewa, saderengipun panjenengan mapan wonten ing alam kamukswan kedah nglampahi kados menapa ing linampan dening para Sata Kurawa. Panjenengan kedah kula piloro. Panjenengan kedah kula nampi dedosan, nampi ganjaran saking Bragalba supados sakmangke lunas saking patuko gadahi upayutang wonten ing alam Padang. Saengga saged Padang tindak paduka wonten ing alam Padang sinuwun. Permara remangus wong nyong ngambrengeng. Kadhi karunaning kasuwase. Yen ana ing marga memalat kong. Ing kong. Wah. Bragalbo wonten dawuh tepungge. Yen kowe durung ngerti karo aku klebu. Eyangmu ya kuwi Werkudara. Ingkang nalika semana dadi senopati ning jroning Bratayuda Jaya Binangun. Lan ngerti yo. Yen kowe ngluputake mbarep kakangku iki kleru. Lho, lepatipun wonten pundi? Mbarep kakangku pisan wae ora nate melu perang Bratayuda. Wondene ingkang lakoni dadi senopati sing tanganku wiso getihe Kurawa ya mung tangane Werkudara. Kelawan tangane Janaka. Kaya aja pisan-pisan luputke mbarep kakangku upama kowe kepengin nyaurke utange mbarep kakangku lan sak kadang-kadean sing kudu nampa Werkudara. Sing kudu nampa utange ora tau disaurke utangku Werkudara. Mapan menika ingkang kula kajengaken, mapan menika ingkang kula kersakaken. Mila sowan kula sampun Sang Prabu Puntadewa menika mboten kok mligi kula kepengin badhe maringi ganjaran dhateng Sang Nata Prabu Darma Kusuma menika mboten. Namung ingkang kula ajab menika Raden Werkudara lan Raden Janaka ingkang saknyatanipun sampun damel pejahipun para Sata Kurawa. Menawi jengan niku Raden mboten nyaur piutangipun nalika sugeng wonten ing alam Padang badhe keseluruh margi ingkang kleru anggenipun badhe anjuk wonten ing kasuwargan rasa kakian gunung tanpa guna. Ingkang kudune Werkudara wis ora us ngampah marang saliring hartaning nepsu mergo nggonku bakal golek kamukswan sejati. Nanging gandengene menungso sing wujudane kaya dapurmu. Yen pancen bar netangi marang kasinopatine Werkudara ora neng kene papanipun neter katigdayan. Ayo gage yen pengen miloro karo Werkudara aku pilaranen ana ing ajaning sanggar pelanggatan. Metu jaba aku bakal ngukur sapira kekuatanmu. Wah!
Ratri menjal ndawi kula tenggo wonten madhae ngalun-alun Raden. Ayo metu dhisik monggo tak tututi. Gunungipun Kakang lawan Siadi bakal gayuh kamukswan. Mongko nyatane wong kepengin mbayuh mati ingkang sampurna kudu bisa ngipatake blendenging hawa nepsu. Nanging kena ngopo Siadi isih katarungku marang hawa nepsu ketitik? Siadi isih gampang duka ngladeni marang Bragalbo. Aku tak takut karo kowe mulo kaki Wangsulana. Iya Dimas. Wong kang bakal gayuh kanugrahan kuwi ora bakal luput kalawan ingkang winastan pacoban. Monggo kanugrahaning Pandhawa bakal entuk dalan gone manjing ana ing pati ingkang sampurna, manjing ana ing kamukswan. Mula tekane Bragalbo iki tak anggap minangka dadi pacoban. Wong sing iso nglakoni pacoban kanthi tuntas lan rampung bakal cepak kanugrahane. Nah yen to wong kang ora iso nampa pacoban kanthi ikhlas tegese kanugrahane bakal loncat. Mbarep kakangku mesine wis ngerti marambah makaping-kaping. Pandhawa entuk pacoban, tundhone entuk kanugrahan. Semono uga Pandhawa gayuh kanugrahan mesti ora luput kelawan ingkang winastan pacoban. Monggo pacoban mau wadat sabene luwih abot tinimbang kanugrahane. Iya Dimas. Sak banjure piye? Ora usah melu-melu. Upama nandang dosa tak sandangi ning iki ingkang pungkasan nggonku bakal ngatokake marang hawa nepsuku marang Bragalbo. Yen pancen Bragalbo kae kena dikandani ndak kone bali marang pertapan pamengkang jagat. Nah yen pancen berguguk ora gelem dikandani, nuwun sewu yen to sepisan iki aku kudu ngetokake marang hawa nepsune Werkudara. Iya Dimas. Nanging tak jaluk aja gawe pepati. Wah, gumantung. Gumantung piye Yayi? Gumantung Bragalbo. Yen pancen mutha watiri lan bakal gawe kasengsaraning Pandhawa, wajib tak singkirake. Monggo dheweke ngaku, mbuh turase sapa ning isih ngaku ana sambung getih karo Kurawa. Tegese kuwi kecipratan angkara murkane gerangane. Mula ora pantes urip ana ing alam padhang, wajib dipateni. Yen nganti Siadi mateni marang Bragalbo tegese bakal reget. Saliraning Siadi bakal nampa dosa. Wis tak kandhake ngarep dosa karo ora iku ora tak pasrahke mbarep. Dosa karo ora apa sing tak tindakke ora tak pasrahke marang awakku lan ora takon ngarani wong liya. Ning tak pasrahke marang sing gawe jagat. Yen pancen patine Bragalbo iki saya ngentheng-ngentengi nggonku manjing alam kamungsuhan. Yen perlu malah tak sengkake aja nganti kesuwen uripe ning alam padhang. Nah yen to patine Bragalbo iki nandang dosa sing kudu tak sandang, ya wis tak lakonane. Ora becik bener luput aku sing gelem nyandang, aja nganti ngembet karo dulur-dulurku kabeh. Iya Yayi, pun Kakang mungkari manut. Mungkari manut dadak kokean omongan. Wah.
yen Guneman aja ngejak Guneman karo aku menggodak kewirangan. Iya ya Dimas. Pun kakak ngerti nadyan si Adi kuwi agal gruwal-gruwal nanging lampun to akeh kang padha mestani. Werku Dara luwe pinter tinimbangane Punta Dewa. Ora perkara nggon luwe pinter. Wong pinter karah kalau wong ketrima. Yen aku mbok anggap pinter, kowe iki wong sing ketrima. Iya Dimas, yo akeh wong pinter ning kurang ketrima. Ning akeh wong bodoh sing ketrima uripe. Wong pinter nganti direwangi meres keringet, angel gone sugih ning akeh wong bodoh mergo ketrima. Mung nyambut gawe sithik ketrima uripe dadi wong sugih kowe pirang-pirang. Mula aja meri kabeh wis dipestheke karo sing gawe jagat. Dimas werku Dara pancen bener kaya mengkono. Arjuna wonten maring dawuh. Mongso boronge wangi-wangi kadang mopan enggak niki saken dawuh. Kembar kula wonten timbalan budhal kang padha sebengsun kundur kedaton. Kula nampan paramadal pasilan niki. Kula mandher pasilan kok Prabu sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gati ning maranggilan. Sawisane kundur kedaton jelek saking dampar kula ndapet gambaran gading kadhelaken sangganing kelomban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro. Ingkang sami ngambil batraning Prabon. Kawis tinggal saking mandro tindak nyosri noronoto lamun katinon saking mandro kaya tansah sesanti kamulyani. Yeah.
sigra bala kang tumengal prang campuh samya madali lernadet wileting kota dan nyangkung manguncang nitim bencang sangaji mije latinyo ngedali wuwus om om tokok wonten dawuh milung dawuh bos pripun pun ketemu Pandhawa menapa derek nalika semaku njujung ning Datuloyo ning raton Ngamarta katon sepo sepi sepen tumuli aku jujuk ana ing sanggar pelanggatan mergo saka mata batinku aku weruh Pandhawa mapan ing sanggar pelanggatan tanpa taliwara aku mlebu jroning sanggar pelanggatan kok napa Pandhawa lenggah ten sanggar pelanggatan yo pancen bener mengkono mergo aku ngerti yen Pandhawa wis ana entuk sasmitaning Jawata bakal manjing alam kamukswan tegese wis bakal entek tulising para Pandhawa mula aja nganti aku kepancal aku ning para Pandhawa aku tekan negara Ngamarta Pandhawa wis padha muksa tegese muspra tanpa guna nggone duwe kegayuhan bakal ngudi tuwa males lara wirang nggih la lajeng napa sampeyan pun matur kan Sinun Prabu Darmakusuma wis Prumadi Usana wis tak aturake marang Sinun Prabu Darmakusuma lan niating Bragal Boga wis tak kandhakake marang Ratu Ngamarta wangsulanipun Sinun Prabu Darmakusuma sing wangsulan dudu Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa ning sing wangsulan adine lanang ya kuwi Raden Werkudara lah rak tenan ta aku wis krasa aku ora mungkin Prabu Darmakusuma nanggapi ngendikaning Prabu anu Begawan Bragalba ning sing nanggapi mesti adi-adine Raden Werkudara sinuwun ya Raden Werkudara malah nalika semono Raden Werkudara paring dawuh karo aku yen pancen arep dituwuh males lara wirang mergo aku kuwi jarene turun Kurawa ning turun saka sapa aku dhewe ora ngerti nggih Werkudara ngucap kowe cendenge Kurawa mesti kecipratan watak Angkara Budi Candala mula kowe kudu kotak sirnake saka lumahing bumi kreping langit wah lah kemropok atiku rumangsa digegasah penggalih Begawan Bragolbo tumuli Werkudara tak tantang metu jaba dina iki aku ngenteni Werkudara aku ngenteni Janaka sing jarine dadi singa singaning peperangan Bratayuda Jaya Binangun kondange pendhak Werkudara maju nang pabaratan Bratayuda Jaya Binangun kok 80,000 prajurit cilik-cilik digiles nganggo gada rujak pola pendhak-pendhak Janaka nguncalake pusakane ana ing antariksa udian panah pabaratan ceritane wong-wong sing padha crita do nalika semana akeh prajurit iki blasah kaya babatan pacing mula niatku pengin nyoba karo Werkudara karo Janaka piye lung modar tenan sing modar kuwi ngarepmu kuwi lho kok iso sing jeneng kasektene Werkudara karo Janaka kuwi terbukti ya gok perang Bratayuda Jaya Binangun ki perange wong ampuh-ampuh perangnya wong digdaya kurang digdaya apa sang Matmo Siwara Bisma ayo kurang sekti apa Prabu Karna Basusena kurang pinter apa Begawan Durna kurang atos apa Prabu Salya kabeh mati ana ing perang gedhe Bratayuda mungsuh Werkudara karo Janaka karo para Pandhawa liyane nuwun sewu lho kok aku iki ratu lagi tingil-tingile kok wis glelenge ora jamak. Mengko aku ki nek tingil-tingil tak slentik kok mesti buapure ora. Soale ora nggone. Ora waktunya. Ha iya. Ngono ya. Kandhanana, kandhanana, Gok. Nuwun sewu. Dados sampeyan teng ngriki niki nenggo Raden Werkudara pancen kepara nyata. Kosik kok sajae praupanmu kaya ora percaya karo aku. Mboten kok percaya mboten kok perkara mboten percaya ning rai kula niku sumelang lho sumelang sebab apa niki mangke nek sampeyan nekat mungsu Raden Werkudara kula niku kalau bilung kangelan golek ambulan lho
Nggo ngopo ngusung sampeyan niku? Wong ora urung sampeyan niku mesti sirna merga layu merga saka Raden Werkudara. Nek nganti Raden Werkudara niku mengke duka tenan nganti nggawa gada rujak polo. Wah, nyemelangi. Niku godane mboten kok godo lumrah kaya gadane-gadane wong-wong niku. Ning gadane niku nek dideke iso ngiyupi sawah 80 hektar. Wah. Kuwi godo apa? Lho nyata niku kula mboten mboten tenang. Asli kula mboten goro. Niku nek diglundungke 80.000 prajurit cilik-cilik mati. Niku wis kondang teng Bratayuda Jaya Pinangon. Nuwun sewu mbuh enten sambeting napa sampeyan karo Raden Dursasana Swargi ning sing paling mengerikan wonten ing Bratayuda nalika patine Raden Dursasana ajeng mlumpat kali cengceng goling jambak rambuté karo Raden Werkudara ning secara alus Dursasana niku dijigal karo Tarko lan Sarko. Niku tukang satang prau biyen dipateni Kurawa nggo tabuk tawure ngaprang ora trima sukmane malsukum Raden Dursasana ajeng mlumpat kali jegal karo Sarko kali Tarko niku gelitak topong iwal rambut kumre mbiyah jambak lo Raden Werkudara cep diseret Dursasana niku bengok-bengok ora karo-karuan niku tulung tulung Kakang Prabu kula nyuwun pitulungan. Lagi bengok-bengok ten niku jangkeme jejeg nganggo sikil Raden Werkudara. Cerat. Goncangkem. Goncangkem sembret tekan kuping. Niku cangkeme Raden Dursasana. Candhak sirahe didengkek munggah nggon kala menjing niku diblerek nganggo kuku Pancanaka rogedek. Kaya wong buka jaket niku lho. Peletre ngoten iki. Buka jaket kok peletre ora. Niku jroane ketok klokop kulite. Terus nggon niki otot gulune niku sudin kuku Pancanaka bles. Getihe mancur. Diombe karo Raden Werkudara. Mergo wis dadi sumpahe. Diombe. Bar niku terus tangane sempal. Sikile sempal. Wis ora wujud menungsa. Apa iya? Kula niku crita mang percaya wong kula niku crita apa ngono. Iki cangkemmu aja mecucu-mecucu, Gat. Kae kile cengengesan ki ndelok cangkemmu. Ora kok ngrungokke le crita ki ora. Wis sing jeneng wong mayang ki karaktere kudu kecekel. Nek togok cangkeme mecucu ki ya cangkeme dalange kudu melu mecucu. Ya ora banget-banget. Lah iya. Niku durung patine Patih Ngestina. Nggih menika Patih Udawa. Sengkune. Sengkune. Kleru e. Patih Sengkune lu maune ngece-ecene kok kaya ora iso mati. Mergo awake keburian lenga minyak angin. Lenga tala, lenga tala. Ngoten. Werkudara pun bingung kok sengkune ditendhang ora apa-apa disuduk kuku Pancanaka ora apa-apa. Terus takon Siluwun Darawati. Sing ora keburean wonten mapan wonten ing Wadidang. Wadidang opo? Medi Cantoko. Medi Cantoko ya? Silet-silet. Karang cah saiki iki nek dinehi basa ngono malah radong ya lho radong. Dadi kudu dicethake sogok silite. Bles aku Pancanaka diblerek munggah. Oh ngono ya. Iki kok bintang tamune telat ya iki. Ayo wis ben ora apa-apa kok ya. Engko gek artis Indosiar. Kudu. Ngoten niku. Lha dhewe nggih gumun Raden Werkudara niku ya sepriki ya sehat-sehat. Prabu Karna niku mungsu Raden Janaka niku pabaratan niku tintrim. Ora ana wong sing wani perang, kabeh ndelok perange Prabu Karna karo Raden Janaka.
adu panah. Saben Prabu Karna nguncalke panah, tugel karo Raden Janaka panahe. Dies. Wah, niku kula seneng banget rame bani. Saya ora ana sing nanggap. Ha iya. Kalaro Bagong takon bapa. Kalaro Bagong gugat. Ha iya. Lakon ape-ape kok diratus dijaluki. Lah iya. Lah bareng Prabu Raden Janaka mesti Kyai paso pati panah sing wujute pucuking bedore wulan tumanggal dipaske janggane Prabu Karna mongko niku kakangne dhewe. Jedhet. Prabu Karna kena gurune dies niku mboten tugel gurune ning pedhot. Lah iya. Ha ta Kang biasa menawa. Ha iya. Saka buantere Pasopati wet ngono kuwi gulu iki tok ora tatu ning tugel. Ha bareng Prabu Karna ndeprok jlek gurune glinding. Mati, mati. Wah pokoknya Bratayuda niku warna-warna. Aslinya critane apik-apik. Ngoten. Ya mung rada larang. Ha iya. Mergo ya rekoso tenan wong perang terus to, Gek. Ha iya. Nenek sampeyan ajeng nantang karo Raden Werkudara nek kena kula imutke Mang Jabel. Mboten sah. Mengke mbangane enten napa-napa kula malah sing nyemelangi. Kula sing ngrekoso dadak ngotong-ngotong mayit pendhita. Mayit pendhita dengkul mlocot. Apa mbak kepak aku kalah? Mboten perkara sampeyan kalah. Ini ditanding karo Raden Werkudara kula kinten dereng sampun putih. Gok, aja ngias karo aku, aja ngempukke banyu ngatoske. Aja ngatoske banyu ngempukke watu. Tontonen bakal kok kalah karo Janaka karo Werkudara. Terima kukut jagatku. Wah, lah tak amini tenan. Nek sampean wani ngucap kaya ngoten nggih ngantos-atos tenan. Ngantos-atos ra pedhoke wong lho. Nggih, ngantos-atos dhewe. Satrio lemak lemek midak kapuk ora pending sawo. Kadangi taruno Raden Werkudara. Aku Raden Janaka. Wah, ta Raden Janaka. Jebul Werkudara ki wong cilik getih wedi mati. Buktine nantang karo aku sing maju ora dheweke nanging adine sing diajakku ning babaratan. Ora perkara Kakang Mas kuwi jiring getih wedi mati. Nanging maniman astane Kakang Mas yen nganti kregetan getihe pandhita ingkang kaya kowe bragal babu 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 arep opo wektu dene iki wis dadi titimah yaning wangsa kala nggonku bakal ngudi tuwuh males lara wirang sedane ayangku para sata Kurawa dasare aku entuk dawing para Jawata kinen matrapi paukuman lan para Pandhawa mula nek kowe bangga bakal tak rampungi nek budi balak sembadane mula cobanan Janaka. Kowe iso ngalahke Janaka Keduga, kowe bakal matrapi Widana kan para Pandhawa. Wah, saut dadi kelawar kene mangerganing patimu bakal bu. Oh,
Rujian. Andani ngayel kok. Aku wis rasakno. Lah iya. Pro le perang, pro. Ratu Gustimu ngleleng ngantem Janaka dies. Janaka nglethak candhak wae buanting nang lemah. Brus. Lena pangendane Ratu Gustimu maju antil nggon rai tiel. Jambak rambutnya geret antil meneh tiye ketemu meneh ayo terus Candra Janaka diantem diek ngonten niku wis ora krasa wisan sing kedua iki nek lakon iki sing kedua wis ora krasa ayo sing kedua iki wis ora pati krasa mula suwe ayo mantem dias saut karo Raden Janaka diantem pisan nggon rai tuwes ngono kuwi suarane mak klothak sonjeng kelang mati genah mbok ya wis pendem apa ya aja urung karo nek mati kok mbok ya dilingke mah aku nek ngono kolang kaling kok lah iya lah piye Gusti kula atur yenget mangga Gusti mumpung anget monggo Gusti kula atur yemut eling emut-emut Gusti kula atur emut panjenengan menika Narendra sumbare utawa panjenengan Brahmana sumbare petaciya-ciya kok ming diantem pisan karo Raden Janaka kok nglethak niku liyane menang ya apa liyane menang gen pundi kula tatakon ing tiba kantebayu Atmaja ngeling ora risang Ngeling ana risang satriya Wiratantama. Wah. Lho. Kok sing dicekel sirahku? Ya sembuh. Kok nun. Janaka tuangane edian. Ngantem sirahku kok jengkel lan uga blang. Nggih mulane kula ora wis matur to. Ampun sembrono karo Raden Janaka. Nek pun gelem nesu nggih ngonten nika. Wah edan. Wah gugu karepe dhewe. Pripun? Sampeyan ajeng maju malih. Kok aku duwe pusaka. Pusakane napa? Siung pengapit. Siung pengapit yo. Janaka tak tamani siung pengapit ora ngletak aja tuntang Begawan Bragalpa. Oh. Duwe siung kok, Lung. Wah, lampu. Janaka? Tak jongkot mati. Mergo siung. Mergo siung. Nek Janaka mati, kakange ora trima Werkudara maju, tak cokot bapak wisan mati. Mesti mati, mesti mati. Nek Werkudara mati adine kembar ora trima, nek kula maju, tak cokot mati. Mesti mati, mesti mati. Sedewa maju, tak cokot mati. Puntadewa maju, tak cokot mati. Nek ana prajurit Ngamarta, tak cokot mati. Nek ana prajurit sing maju, tak cokot mati. Nek ana telek tak cok ora. Telek barang kok nyokot ora. Apa-apa kok arep dicokoti lho. Ah, sing mau dicokot rum bayar kok iki arep nyokot meneh. Oh ya sak kepenake dhewe. Mikira. Tamane sing mawit nggih ngatos 100 sino. Yo. Thank you.
Wong ya gini Kang Mas, nembe sepisan menika kula rumaos kewirangan. Ingatasipun namung mengsah pandhita namipun Begawan Bragalba nggih mawon. Kula kenging dipun cokot jonggo kula. Dipun getak tumuli kula kuntal dawah tebih Kakang Mas. Menapa sampun telas kekiyatanipun Arjuna? Menapa sampun boten gadah daya piandel teka mayar sanget? Kula kawan kelan purun pendhita namipun Kul Pragalba menika Kakang Mas. Wah, minggir. Wonten dawuh seminggir. Inggih. Kula sumanggaken dhateng jengandika Kakang Mas. Mangsa burung anggenipun badhe mejahi dhateng pun Bragalba menika. Amer ngalahke karo adiku Madukara. Wah, Bragalba nyedhau kene. Uncali tungkak raimu ora pecah. Aja dundang werku loro. Aku. Waduh meh copot jantungku. Wah, Bragalba. Wah, sowe. Ora kuduru. Kulo. Lah kok tak matke saya gedhe, saya gedhe. Ayo, aja ngalahke karo adiku. Kakangne wae sirnakno. Piye? Kakangne wae sirnakno. Wah, aja pamer kowe keparat. Nadyan kowe gedhe aku ora bakal wedi karo kowe. Mudi tuwa lara ilang para Kurawa kowe bakal tekaning pati. Wah, cangkeme, cangkem kowe. Jagati waduh mati wah kok nun piye kok mboten ngenti sangan peraning bilai ramelu apa-apa kok Sanjombaya. Sanjombaya piye Raden Werkudara teko sampean digwajul bres kula tiba brek tenduang bres lah milung modar mati piye. Oh, genah mati bocah semonten tendang Werkudara kok. Loh, apa ya ditendang? Oh lah, sing ngadutke sampean tendangi kabeh. Werkudara niku nek nesu ngonten nika. Pun to, nyemelangi nek nesu. Lha aku bilang isih urip iki. Mudar ora kowe. Aku ming cecak ijo kono pokse ya. Kal. Heeh. Pripun, Bos? Ah, selah.
Nen? Sa. Mungsu Werkudara. Ora entuk papan gunakke siung pengapit. Yo. Mundur mengsah begawan beragal bu sanalika semanten sigro murko sang punto dewa yang mengajak parsa mepermubal babaling kanepson parandene bawanita sewujud titah semantah wujud yang menungso yang kedungan ino lali salah hapes lawan mati mundo dateng raos benter yang kemapan untuk lenging penggali soyo panas penggaling sang punto dewa teman jalari mekaring sang punto dewa sak gunung, rong gunung, telung gunung, pitung gunung ngebai jagat. Kuto pandro toto gati wisroyo indriyak sosoro maruto pawono pono margono samiro nolan marayang bisian magulingan limo Bujleng bujleng iblis lah kok tadi kaya ngene kahananku yang ngemesine kudu bisa meper mubal babaling kanepson nah yang mergosa kopul kal gawene brahmono kalau beragal bongan diwujud kaya ngene adiku loro podo mundur ayo yen gue arek kepingin nyoba karo Nalindro Ngamarto, aku wis wujud kaya ngene Bragalbo, kowe arep bongo piye legane ngatiku Bragalbo. Piye nek sing ngene iki? Aduh. Aduh. Mati aku. Mati aku
sinuwun aku nyuwun kewelasan. Aku njaluk urip. Aku njaluk urip. Ora bakal gawe mat. Darmaku sumo duka. Aku ya weruh. Gedhe banget butane. Hoho. Wes, meh sundul. Gayoran kono. Wedan kok. Tidak mati lho. Mati. Gedhe banget e. Engko gak rene kok. Aku ngentut. Mbo. Mula kok tarter-tarter. Mbok gak dikabehke ora dicir-cir, Mbok. Jijiki ora. Isin. Isin apa digotong lho. Ya. Adikku dia adikku cah bagus. Ingang mesdine ora kaya ngene kahananing pun kakek. Ning mergo ora bisa meper mubal babaling kanepson. Wekasan rusak ragaku nganti mekar gedene kaya ngene. Lah kok dadi apa jebul mrucut dawuhing dewa ing atase wis dawuh kalian para Pandhawa. Gone wis nyaketi dina kamukswan ning lakok abot temen godhane mergo saka pokal gawene Bragalbo nganti kudu aku wisuh marang getihe mungsuh saka pamengkang jagat kangalan Bragalbo Werkudara Janaka adimu kembar gendongen. Ayo kowe karo aku takon kelawan Sang Asih Prana kahanane Pandhawa kok dadi kaya ngene. Njaluk pengadilan marang ngersaning Sang Hyang Mahardika Kengrat Werkudara.
Semuriris Semuriris Eko balik saking karang kadempel sampeyan boten kepareng medhar pangandikan ning kula waspaosaken pasuryanipun kok benten kalan adat ingkang sampun katingal rengu pasuryanipun Ndara Janaka. Enten apa Gus? Nggih Ndara. Wonten apa kok katingalipun boten rena penggalih? Penggalihipun sanjaipun wonten ingkang dipun raosaken den dipun ngendikaken kan para panakawan. Enten apa, Gus? Kula aturi pareng pangandikan. Kakang Semar. Kula wonten dawuh. Sepiro kula putaning Janaka. Sasuwun ing Kakang Semar momong kelawan Arjuna, aku nyuwun pangapura ya, Kakang. Lah teh ora kaya adat sabene sampeyan iku dadak ngendikake kaya ngono. Kakang Semar, marmane aku mratu ning Karang Kadempel ngemban dawuh timbalaning Koko Prabu Darma Kusuma.
yen to bakal nganti marang Kakang Semar lan nunging ngluwih piganti. Arjuna bakal nyuwun pamit kelawan Kakang Badranaya. Sepisan meneh aku ngaturake panuwun Kakang dene saksuwene Janaka gumelar ning jagat. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti celaprang. Kakang Semar ora kendhat nggone tansah anuduhake sarta amernahake uripe Janaka satemah. Samengko Arjuna kaya wis purna kewajibane urip ana ing alam padhang. Koko Prabu Darma Kusuma wis pikantuk sasmitaning Jawata bilih Pandhawa yen to Pandhawa wis nyaketi marang dina kamukswane. Mula aja nganti gondheli marang lakune Janaka. Ora lega rasane ngatiku yen durung ana wiyosing pangandikan ing Kakang Semar ngapura saking kelumputane Arjuna supaya luwih gampang gunku bakal suwan marang panglaning Gusti Kakang Badranaya. Semare koden prayetna samurires eka balik ong titiyani gondoyani Trisunya Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sakti ing Hanjula Kilurah Semar Badranaya mulat sarta midhanget pangandikanipun ingkang Bendara Negeri Raden Janaka sakoleng mangke nyat saking Palenggan datan paring pangandikan amung ngrungkepi padaning risang Arjuna. Kula mboten iso matur, Den. Sampeyan ampun ngendika kaya ngoten, iki kabeh wis kewajiban kula. Sing jeneng menungsa menika mboten lono, kula percaya. Anane ana niku mengke bakale ora ana, sapa ora ana bakale ana mergo donya niku mung werna kalih. Bungah susah bejo cilaka sugih miskin. Seneng ora seneng mung werna loro, saka ora ana dadi ana, saka ana dadi ora ana. Iya, Kakang Semar nggih. Saksuwene kula nderekke sampeyan sing kula dherekke sakaing bendara niku sing paling suwe ming para Pandhawa. Gus, kula ya wis kewawogen urip ning jagat. Kula wis kewawogen mangan gempalaning jagat legi asi ning kahanan. Kula nderek, Ndara. Kula nderek, Gus. Kowe melu ora kok? Aku sesuk wae. Melu ta kok padha-padha le sabaya mati sabaya mati. Eh. Aku sing ditanggungan. Ya engko hamil. Wah. Cenanangan. Omongane ora kowe iki senengane mung diapusi ngene do percaya. Kula nderek ndara. Lah ora urung yo melu kok. Dina samengko aku bakal sowan marang ngersaning Sang Asih Prana. Kelawan Koko Prabu apa dene Kakang Mas Jodipati lan kadhangku nekula sedya. Ingkang wigati namung bakal nyuwun pituduh bakal menyang endi papan ingkang prayoga nggone para Pandhawa bakal manjing marang alam kamukswan Kakang Semar. Kula ya tak nanjihke karo pukulan Bathara Wenang. Kula niki pripun sesuk kula niku kaya ngapa? Kula niku sesuk kudu kepiye? Niku kula ya durung iso ngerteni. Upama kudu bareng kali Pandhawa kula ya ikhlas dene ora ya ajeng kula lakoni, Ndara. Semare koten prayetna semure resika bali. Oh.
lakune nglegas lu kita linuting kidung kadung kadereng hamomong memangun manah rahayu ing lha pripun lha jarene nderekke kemroko lha kok malah tindake nasak mangsuli papan ingkang wis taun-taun kepengker niki rak Tegal Kurusetra to iya Kakang Semar nggih mergo disiram nganggo batang disiram nganggo getihe pirang-pirang perjurit nganti ingkang biyen wujute kaya dene wujuding segara wedhi lha kok sakniki katon subur kados mekaten teng pundi-pundi enten gumuk cilik-cilik nika nek disawang dudu gumuk nanging pancen nika tumpuk aning batang menungso iya Kakang Semar nggih sing dadi kawigatenku mung wujuding gumuk ngarepaku iki ingkang gedhe tinimbang liya-liyane saka pangrasaku iki dudu gumuk sabaene Kakang. Lah pripun to? Ndak sawang cat katon catura. Kakang iki dayane apa? Diusap lisah jayeng katon ndara. Bumi kunjang kanjing langit kelap-lapaton. Lerkin sanging risang mawe gandrung. Ing Pono paningaling Sang Arjuna mulat gumuk sak ngajenge ngrisang pamadya nggih jemeneng katingali nggil tinimbang sanesipun dupi usap lisah jayeng katon netraning Sang Arjuna katoning mriku bangsaning para baju barat jim setan ingkang kapandhegan Ditya kala Jaramayana dengan jarah rayah badhanging prajurit ingkang tasih saged dipun tedha dening sanggaring para baju barat mulat Risang Arjuna sigra mesti Kyai Pasopati linepasaken wani tumanduk madaning gumuk kemah bubar sarsana ora karo-karuan salang tunjang rebut ducung sanggane para berkasaan wau Semar Mrisa. Nggih. Bangsaning baju barat ingkang sami nedha batanging tiyang-tiyang ing tasih mapan wonten Tegal Kurusetra. Wah, lha kok bubar maut ketiban Kyai Pasopati. Iki ngandadekake Kurusetra katon sanger lan katon angker. Bekasan ora ana titah ingkang wani mlebu jroning Tegal Kurusetra. Kakang Tegal Kurusetra saiki wis katon padhang. Srana dak tibani Kyai Pasopati kabeh ingkang durung entuk dalan padhang wis bali marang asal mula-mulanira Kakang diteruske le tindak ndara ndak kelangan lacak kala ingkang neraka Prabu Darma Kusuma ing neraka ndara werku ndara iya Kakang Nayanta kayu anak mojo ning kengkeri Kakang ulat para Sang Arjuna
kaping dan muncar inon lir kekunang surung sorotetan badan om om mas kunomo sidam sekaring bawono langgeng Darma Kusuma sukma luhur kita ing nganti kadang-kadang kita Pandhawa catur sowan ana ing ngandharandir bawana sowan ana ing ngarsa ulun nanging pagine ya dene jeneng kita ora ngrajut marang kamurkan teka isih wujud wujuding yaksa ingkang gunga luhur ing mengkono apa to sababe kula wayah ulun ya mergo saka nggonku ora nrimakake sarta isih ana rasa nggonku kagul kogelan ing ngatasé Jawata wis paring sabda paring sasmita yen dina samengko anyaketi marang kamukswaning para Pandhawa nanging sabab apa la kok dadi negara Ngamarta ketekan Brahmana ingkang wujud Resi Bragalba ingkang satemah gawe muntap atine putumu Muntadewa nggir mara racuten siramen nganggo tirtaning kesabaran saiki apa nginget lumaku ana ing negara Ngamarta dadi panggasah pangungkaling jiwa para Pandhawa ngene bakal ngadepi marang dina kamukswan nanging jebul para Pandhawa ingkang tansah isih katarungku marang mubal babaling nafsu malah sira kulub Darma Kusuma ingkang mestine bisa ngendhakake marang karmukaning kadang-kadangmu ya kuwi Werku Dara lan Arjuna teka malah sira minangka ingkang tinemu werda maringi lupiya ingkang ora prayoga marang adi-adimu kulub Puntadewa mara diyage racuten mara diyage racuten kamurkan kita yen to ngantik suwen nggon kita ngrasuk marang Bramantya sayekti ing mengko bakal saya kangelan nggon kita bakal nggayuh kasuwargan nggir Darma Kusuma gonjang ganjing langit kelap-lapatun lir kincang ing risang mawe gandrung pindho tirta putra ingkang marentul saking kepatran akarya asrep penggaling Sang Puntadewa satemah ical wujuding Bramantya wujud raseksa bali kaya mingyuni wujud nalindra ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma wah
Netraning uga rapuh sataning kukila ring kanikara sagetar kene dongane engkong ler bubu sing kene panco toking ayam wono merak mangwoking pagakan om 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 mas tuno musidam sekarik bawono langgeng punto tiwo unten timbalani ngadawu ukulun ulun ngerti apa kang dadi sedya kita dene kita sawana ning kayewangan ngundarandir bawono sayekti amung kepengin angrantu kelawan dawuh timbalan ulun nggone para Pandhawa nyaketi kelawan dina kamuksan inggih pukulun mugi keparung ngamba barukmu dhateng ing wayah pun Dharma Kusuma kedah kados pun dilampahi ing kedah kula tindakaken punto sakadang namung sendika dederek punto wonten timbalan apa ingkang mesti nampa lumantar sasmita impen ingkang nalika semana kita lakoni jroning kita mahasingasamun nyumurupi kelawan kadang-kadang kita papat cacahe ingkang nalika jroning pasumpenan pinethuk kreta ingkang mawa cahya tinarik udha cacah satus nalika semana kita ing pribadi ingkang ora nitih jroning kreta tumuli kadang mupapat mumbul ngawiyat ilang saka ing paningal sayekti kabeh mawus pinangka dadi pratandha
ulun jarwani yungkir apa to sababe dene mengkono sasmito ingkang tinampa dening wayah ulun Puntadewa sayekti ngertiyo kabeh mau mbora bakal geseh sarta mboya bakal luput kelawan ingkang winastan pustaka jamus nyang jimat kelima sada mangertiyo sayekti ora sadengah nalindra ingkang kuat sarta sembodo angrasuk pustaka jamus kelima sada minangka pusaka kejaba amung nalindra ngamarta yaiku Puntadewa jeneng kita sabab kondang kaluka sarta wis pinesti dening panguwasaning para Jawata amung nalindra ingkang aludira seta siji ingkang gumelar ing jagat amung jeneng para kulub Dharma Kusuma jumbuh lawan wujuding pustaka jamus kelima sada ingkang sanyata amung wujud ruang putih ingkang tanpa cacat iku mau jumbuh lawan ludira kita mekaten pukulun wondene kewajiban kita kudu bisa nyurasa surasaning tulis ingkang mapan jroning pustaka jamus kelima sada kita ingkang darbi kewajiban bisa ambabar tulis ing mapan nono ing telenging pustaka jamus kelima sada mula ora jeneng mokal lamun sejatine kasuwargan kita kelawan kadang kita papat kuwi adoh parane lan adoh puruke Puntadewa nyat langening kalangguan aglar aglar pandan moncar tinon lirga konang surung sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasari mongso katigo ing mugi keparung wami terang pukulun kados menopo lan menopo tersababipun dene paduka paring dawuh mekaten Puntadewa aja kaget namun saknyatane kita isih kudu ngliwati pirang-pirang jaman supaya kita bisa ambabar surasa ing mapanoning pustaka jamus miang jimat lima sada dene kadang kita ing wis menehi kamukten ingkang wis paring derajat pangkat kelawan jeneng kita lan kamulyan kelawan Puntadewa ya kuwi Werkudara Janaka Nekula Sedewa wis pinesti marang kodrating Wang Manun wis nyaketi marang dina kamukswane dene jeneng kita kudu isih nglakoni laku utawa prihatin bisa nemokake sewijining titahing Ubathara ingkang bisa nyurasa tulising pustaka jamus kelima sada kula. Kadangan pun ngakang Arjuna wonten dawuh Bapa Ratu Werkudara pirang-pirang taun gone siadi lan pun kakang urip bareng nanging tinemune tumekaning dina kamukswan kudu pisah siadi wis antuk dalaning kasuwargan dene pun kakang isih duwe kewajiban ning ora enteng balep kakangku nalika jroning sanggar pelanggatan kowe dawuh wong urip kuwi mung werna telu lair netepi kewajiban pungkasane mati mbok menawa iki babaring pangandikamu Werkudara Janaka kembar wis rampung gone netepi kewajiban ning barep durung iso rampung nggih kewajiban sing tatak sing tangguh wah kewajibanmu rampung no dhisik kowe mesti ketemu adi-adimu ana ing lawanging kasuwargan kowe mesti kumpul maneh dadi siji karo adi-adimu barep oh.
mangkara kinggener manguswa kang layon donya ilang kang manise wadananira layu kumel kucemrah nyomaratani kula pripun bukulun kula terus kudu pripun yen to kula nyumurupi lakon sing kaya ngeten iki sampean prisa piyambak Semar niku ora iso pisah kalih Pandhawa niki ndara-ndara kula lek kula ngetutke sikil kula nggih sirah-sirah kula nggih sikil nyatane sak mangke sampun dados satriya satriya ingkang pepedingan satriya satriya ingkang pancen nggorekake jagat ning bareng tekan kamukswane kok kula ora disenggol kula ora dijawil terus kula niki kudu pripun le napaki urip kula Ismaya sayektine kita pancen boya bakal bisa pisah kan para Pandhawa ngerti yo Atmaja kita nala garing petruk kelawan Bagong uga kudu bareng bali marang kasih dan jati mapan ning kaswargan bareng kelawan Pandhawa catur Werkudara Janaka lan kembar nanging tumrap jeneng kita kita ulun jarwani laku kita sak teruse kita bakal manjing ana ing alam boko utawa ing alam mantara nanging kita ora dikeparengake manjing kaswargan sabab kita bakal tumimbal lair meneh ana ing jagat wondene lair kita ana ing jagat bisa ora nedya sarta ora bareng kelawan Atmaja kita nanging bareng kelawan kadang kita tuwa ya kuwi Catu Guru ya Cedya Mantri mbuh apa besok ingkang kita lakoni jroning jagat lan kewajiban apa ingkang bakal kita ayahi jroning jana luka ulun buya bisa ngandharake saiki nanging ing wigati ulun wis jarwakake munggo laku kita sak teruse Semar ah matur nuwun matur wah Ampun susah sinuwun Kang Semar aku ora bakal duwe rawang ana ing jagat sedulurku papat disiki unta dewa saiki Kakang Semar saat majane uga kudu pisah karo unta dewa ah ampun dinggo muwun ampun dinggo nangis mengke ndak dikira sampeyan iku nalindra sing ringkeh batine sing tetep sing tangguh lan kewajibane dirampungke ndara nek tumrap kula malah sampeyan niku piyayi sing ketrima uripe ketrima sugenge ketitik ingkang rayi pun mapan badhe mapan ing kaswargan sampeyan isih diparingi kewajiban karo sing gawe jagat tegese sing gawe jagat niku percaya karo sampeyan tegese sing gawe urip niku percaya karo sampeyan ora eneng wong sing dipercaya karo sing gawe urip supaya iso nyurasa tulis jroning pustaka Jamus kelima sada. Adan mang gedhekke penggali sampeyan. Mang gedhekke ati sampeyan. Mboten sah bingung. Bonto. Napa-napa niku wonten dilakoni kanthi tewajuh. Undu-unduane mesti becik jinuwun. Ismaya, kula wonten dawuh. Para mundura kene. Nggih, ngestakaken dawuh. Werkudara. Tenang kakek kuwi. Arjuna wonten maring adawu. Nekula Sedewa, iki wonten timbalan. Inggih wonten timbalan. Kita Pandhawa catur. Lan pono kawan papat ulun paringi titian ingkang bakalan jurung laku kita marang kaswargan jati wujute Garuda. Yo. Garuda iki mengko ingkang bakal nuduhake dalan sarta dadi titian kita manjing ana ing kasuk kaswargan jati Werkudara. Oh.
panas lutira kawang wang gegono bang sumirat ing garuda winantyo I wonten timbalan bukulun kita ingkang usulun paringi dawuh lamun kita ingkang pantes kinarya titianing Pandhawa catur lan Panakawan supaya nuduhake laku ingkang prapta ning aswargan kaya wis rampung telas tulising para Pandhawa catur lan Panakawan nggone ulipun ing alam padhang mara gagik kantinen wayah ulun manjing ana ing swarga Nurkastuba Garuda Winantyo diriki ngestaken dawuh paduka Hyang Adipurun. Oh. Sasat sampun pepes bayu kang kapis kula sampun boten gadahi kegiatan nyumurupi kadang-kadang kula sampun manjing kaswargan Kunto ulun bakal nuduhake margo supaya kita bisa prating sarta pinanggyo kelawan jalmaning ditaswantah ingin bakal bisa nyuroso tulis jroning pustaka jamus kelima sada moro mlaku mangetan bener aja minggo lamun kita durung pinanggya wujuding gunung ingkang pucuke anggondo arum wujuding gunung ingkang pucuke anggondo arum utawa winastan Sitiwangi Sumandaka ana ing pucuking gunung nglakonana semedi maladining nglakoni tapa brata nganti sapurnaning umur kita lan ulun percaya kanthi jalaran kita mertapa ning sak pucuking gunung mau sayekti bakal ana dalan nggon kita bakal pinanggya kelawan titahing ubathara ingkang bisa nyurasa jroning pustaka jamus kelima sada kula nyuwun pamit pukulun. Mampaing wanci kaya anut kedheping mripat kedhet sepisan ngancik setunggal dinten kaping kalih sesasi kaping telu setahun rong taun telung taun ngantos puluhan warsa mangabad-abad sang Puntadewa anggenipun alampah tapa wonten madyaning pucaking gunung Madyakanda ya pesanggrahan Teja Kinurung. Thank you.
Sekung Semedi Sang Darma Kusumo. Nadyan jagat wis ganti alam. Wis datan kocap negari Ngastina. Wis datan rinaosan wujud negari Ngamarta parandhetase meger-meger. Sang Darma Kusumo ngene melampah topo datan mubah, datan musik nganti kaya pratima kencana. Rikma ingkang wis wujud petak ngalembreh dumugi wonten ing siti. Parandhetase ketingal cayaning Narendra Ngamarta sumunar nganti kaya golek kencana. Mulat ingkang rama Sang Hyang Bathara Darma. Datan Mentara nyumurupi kawontenanipun ingkang putra. Sigra tumiyup saking dirgantara njugaraken ingkang alambah tapa. Oh. Boten nginten babar pisan. Paduka Rama Pukulun ingkang rawuh wonten ing pesanggrahan Teja kinurung wonten ing pucaking Gunung Madyakanda. Punta sayektene wiwit kita budhal alaku tapa ning pucaking Gunung Madyakanda. Ulun ingkang tansah tutwuntat kelawan laku jantra kita ya mung ulun sesinglon. Wujuding sono kelangenan kita Puntadewa. Aduh Pukulun, mboten nginten bilih paduka ingkang sesinglon wujud sono ingkang sansang ngetutaken dhateng lampah kula. Puntadewa, wonten timbalan. Sayekti iki wis ganti jaman. Negara Ngamarta lan Ngastina wis ora kinucap maneh. Nanging samengko oneng nuswa Jawa wis ketekan para priyagung ingkang padha nyebarake ya kuwi agama ingkang beda kelawan ingkang kita rasuk. Murungkir rungokno dawuhing ulun, oneng wetan bener, ngalor ngetan parane ana wujuding para ulah agama ingkang padha yasa papan panembah. Papan panembah mau kinarya manembah dening para wong-wong kang padha nderekake agamaning ulah agama ingkang lagi teka ning nuswa Jawa. Marasa anana dedhe pleya marang kraton Demak Bintara. Ulun percaya lamun ana sawijining panata agama ingkang ngerti sarta nyumurupi marang tulis pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Mbok menawa ning kono dadi jalaran kita nggone bakal bali marang asal mula-mulaniro Puntadewa. Kulun jimat sesembahan kula persasat sampun kadidene telas ing pengajeng-ajeng manah kula. Anggen kula saged wangsul dhateng pangayunanipun Gusti pinanggih lan kadang-kadang kula sekawan krana pangandika paduka kadidene lumampahing wanci peteng kepapak obor sastra biar padhang terawangan. Kulun kula nyuwun pamit. Kula badhe ngestu padha dawuh paduka Rama Pukulun Sang Hyang Bathara Darma. Kula badhe madosi negari ingkang winastan Projing Demak Bintara lan badhe nyuwun tulung dhateng jalma ingkang mapan wonten negari Demak Bintara.
priyagung priyayi luhuring sami lenggah wonten ing negari Demak Bintoro supados saged anyurasa tulisipun pustaka Jamus yang jimat kelima sabda pukulun. Darma Kusuma nalika semanten datan mirus lampahing nalindring amarta tilas nalindring amarta Sang Prabu Puntadewa nena gantuk saking mapan wonten ing negari Demak Bintoro nenggih ingkang lenggah madyani negari Demak Bintoro Prabu Jimbun panembaning Palembang Panata Gama Kalipatula lenggah sinebo sangganing para wali nalika semanten nagelar sangganing para wali katingal katingal asri lamun dinulu yen dinandra nganti kaya beriberan
hati langit mambang andhep asulan upamaneka om hem lintang loyo kusumayana sumawur om om nyuwun pangapunten sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi pun Sultan Jimbun Diagung Pangaksom Sapsomo para kadang-kadang kula wali songing sampun kemarang lenggah madaning pendhapi ing kraton Demak mugi andadosna ing kawuningan madaning perembagan menika tanah sanes Kejawi amung anggenipun ngrembag perkawis sangganipun para pepundhen kula para wali anggenipun nyasa inggih menika papan panembah ingkang wujud masjid ing mapan wonten ing Demak mugi sak mangke kemarung hamba barono kedah kados pundi rampatan ingkang langkung prayogi samangke kula aturaken dhateng Kanjeng Sunan Bonang ing menika dados pinisepuh ing para wali nuwun sewu Yayi Sultan Jimbun ing wonten dawuh Kanjeng Sunan menawi saking pamrayogi kula sampun ngantos kula piyambak ingkang katimbalan supados munjuk atur amargi petangan tuwin pemanggih ipun para kadang-kadang wali ingkang sami mapan wonten ing telenging pelataran kedhaton ing Demak mriki kathah ingkang badhe dipununjukaken kersa paduka Kanjeng Sultan Jimbun ing mekaten monggo kula atur andangu setunggal mboko setunggal menika langkung prayogi amargi tumrap kula masjid menika mboten kula piyambak ingkang badhe ayasa masjid menika mangke kinarya papan panembahing para kawula para santri ingkang sampun sampeyan ngrasuk agami pungkasan ingkang mapan wonten ing nusa Jawi menika Kanjeng Sultan Jimbun menika langkung prayogi krana menawi sak mangke namung kula ingkang katimbalan mboten badhe sae kedadosanipun Kanjeng Sultan Jimbun nanging pangangkah kula panjenenganipun Kanjeng Sunan Bonang ingkang langkung sepuh ing mesthinipun paring dawuh wonten ing parapatan agung menika sak mangke para kadang-kadang kula sunasanesipun kantun nenggo pangandika paduka Kanjeng Sunan Bonang sasampunipun paring dawuh tumuntun badhe kula dangu mboko setunggal menggah menapa ingkang dados idheping pemanggih para wali-wali pepundhen kula para ulah agama ing sami mapan wonten ing negari Demak Bintoro menika Kanjeng Sunan Amadare cokolodang pranyoto sas mito gaib kumalare tadi jongko sopo bae kangang randu antok pitutuk yakti marti kang gesang rahayu yuwono tanes kala tan mingerke blating widi pegat-pegatan nyegat tekaning kutra
wujuding santri negoring bendemak bintoro ingkang sowan ngabiyantoro mongko tanpa tinimbalan nunamit pasang Kalimantan binjeng sultan menawi wonten lepatipun ingkang abdi diagung pangaksami mugi dados ing kawuningan geger para santri ingkang mapan wonten ing Demak Bintoro krana sami muningali wonten satunggiling priyantun ingkang alampah topo PP wonten ing alun-alun kedaton ing Demak Bintoro nitik dateng pasuryanipun ingkang sampun kumel sampun kucem kula saged ngraita bilih menika panjalmanipun iblis ingkang sakmangke badhe damel risak negaring Demak Bintoro kula semanggaken dhateng paduka semban kula jeng Sultan Jimbun sumangga ngripun badhe murba wasesa dhateng titah ingkang wantun tapa PP wonten tengahing wingin kurung negaring Demak Bintoro jeng Sultan bumi gonjang kanjeng langit kelap-lamaton lirkin sanging risang mawe gandrung jeng Sunan Bonang wonten dawuh menapa Yayi Sultan Jimbun sinten ingkang pantes angruwat dhateng tiyang ingkang wantun lampah topo pepu wonten alun-alun negaring Demak Bintoro kula kinten mboten wonten sanget jaminan namung Yayi jeng Sunan Kalijaga ingkang pantes lan trep murmurat dhateng titah ingkang mantun topo petri kula semanggaken paduka jeng Sunan Kalijaga kita linuting kidung kadung kadereng hamomong memangun manah rahayu hayu ana tanaga ing assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun mangapunten kula mboten pono menapa ing sampun paduka ngendikaaken menawi dipun keparengaken kula badhe nupriksa panjenengan menika sinten teka busana ingkang paduka agem mboten sami kalian ingkang kula rasuk menawi panjenengan dangu kalian kula kula menika peranganipun ulah agama utawi panata agama wonten negari Demak Bintoro wonten sedhi mustani dhateng kula kula menika pun Kalijaga paduka Raden Kalijaga mboten mawi Raden sinuwun nuwun sewu kula saged mestani paduka menika sinuwun krana sareng kula waspaosaken jebul pinanggihipun nadyan sampun kumel kucem kados mekaten panjenengan menika tilas nalindra inggih namung negari kula sampun kepengker tebih malah sak mangke sampun mboten sagedipun kocapaken dhateng sinten kemawon krana dangunipun anggel kula nilar praja kula ingkang minasta negari Ngamarta Sang Prabu menika jejulukipun kula pun Prabu Puntadewa Gusti Kalijaga nalika semanten kula nampi sasmita bilih kula kedhasowan wonten negaring Demak Bintoro wonten wigatos
ingin badhe kula aturaken kalian nalindring Demak Bintoro krono kula mboten saged sowan dhateng ngersanipun para dewa awit kula tasih nggadahi kewajiban. Kewajibanipun menapa? Kula menika nggadahi pusaka ingkang winastan Pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Pusaka menika namung rupi druwang petak ingkang tanpa tulis. Mongko kula kadhawuhan supados saged nyurasa tulising pusaka menika kala wau. Dosa ngulah agama. Menapa paduka saged mitulungi dhateng jasad kula supados sak mangke sageta birat pasiksan ingkang kula lampahi. Kula sampun mangabad-abad anggenipun gesang. Kula sampun kewawoken nyumurupi dhateng jagat. Kula sampun kewareken nyumurupi dhateng solah tingkahing menungso. Kula kepingin enggalo pinanggih lan kadang kula catur ingkang sampun kula tinggal. Sinuwun punten dewa. Menapa dipun keparengaken kula nyumurupi wujuding Pustaka Jamus Kelima Sada. Monggo Sang Kalijaga kula aturi nampi. Mboten nginten babar pisan. Nuwun sewu sinuwun. Tulis ingkang mapan wonten ing salebeting pustaka menika jebul namung kula lan kadang-kadang kula ingkang ngrasuk agami pungkasan ingkang wonten ing tanah Jawi menika ingkang saged nyuwasa. Aduh, matur genging panuwun ingkang tanpa upami. Namung kemawon syarat serananipun wonten. Syarat serananipun menapa kula ingkang badhe saged mujudaken? Prabu Puntadewa kenging nampi surasaning tulis sing mapan wonten telenging pustaka nanging setunggal kedah sesuci diri langkur miyit sesuci lahir lan batosipun amasuh sarandunging hanggo supados sak mangke ketingal nir ing sekara-kara lan boten badhe kelepetan dhateng dedusan menapa kemawon mekaten Sang Kalijaga ingkang ngangka kalih menapa paduka Gusti kula Prabu Puntadewa tasih kagaduhan wujudipun pusaka sanesipun ingkang sak mangke badhe ngrimpeti sarta anyandung dhateng tindak paduka wonten ing kasuwargan wonten Sang Kalijaga setunggal wujud songsong gilap asma Kyai Kanjeng Tunggul Naga pusaka wujud tumbak adapur pleret asma Kanjeng Kyai Korowelang pusaka awujud duwung adapur jalak sangu tumpeng asma Kanjeng Kyai Kopek menapa saged kula suwun monggo Sang Kalijaga kula aturi nampi. Prabu wonten sak ngajenging masjid papan panembah saking kula sak kanca anggenipun sampun ngrasuk agami ingkang pungkasan menika wonten ingkang winastan wujudipun padasan menika banyu suci ingkang kinarya amasuh sarandhuking ganggo supados sak mangke saged ical tabeting angkara tuwin reget ing mapan wonten ing sarandhuking badan inggih kula atur sesuci anut kapitadosanipun Sang Prabu Puntadewa sak sampunipun menika Sang Nata Prabu Puntadewa kula tenggo wonten ing sak pempengeripun masjid Demak Bintoro menika Sang Puntadewa ngestaken dawuh
senadyan dereng nate amasuh tata caraning agama pungkasan parandene Sang Puntadewa kaya tinuntun dening panguwasaning Gusti. Wiwit saka dlamakan pasuryan grana talingan miwah suku urut dening wasuh dening Sang Puntadewa. Satemah katingal mencorong cahyane rikma denukel katingal cahyane nganti kaya golek kencana. Riwis ca paripurna amasuh mawi banyu suci kedaton ing Demak Bintoro sigra lononan merpeki lenggahing Sang Kalijaga ingkang sampun mapan wonten ing sakpepengkraning masjid Demak Bintoro kagiyat kadrakasan Sang Kalijaga mulat pasuryaning nata ing amarta Prabu Darma Kusuma sasat Sang Hyang Darma tumurun. Sampun alampah sesuci wonten ing toya suci mapan wonten ing Masjid Demak kaselak nata ing raos kula nyumurupi dhateng isen-isen ing pustaka Jamus Kelima Sada. Sang Prabu kula aturi mengakaken dhateng penggali panjenengan tulis ing mapan wonten telenging pustaka menika yakti wonten ing agami kula. Wondene sulaosipun kados mekaten. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Monggo. Kula aturi nirakaken dhateng menapa ing sampun kula aturaken. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mboten wonten Gusti ingkang wajib sinembah kejawi namung Gusti Allah. Lan Nabi Muhammad minangka dados utusanipun Gusti Allah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Inggih menika tulisipun Sang Nata. Gumregel pangandikaning Sang Darma Kusuma nalika semanten dupi nyurasa tulis telenging pustaka Jamus Kalima Sada katingal mesem Sang Puntadewa bombong ing galih bungah ing penggaling Sang Darma Kusuma wis kasembadan anjarwakaken pustaka Jamus Kelima Sada nalika semanten dupi wis ngucap mengge menika kalimat thayyibah satemah dangu sasaning dangu ngalentre wonang salira pepes bayu kang tapis lon-lonan saya ndungkul Sang Puntadewa netra saya suwe saya tingkem satemah bet ilang jagate Moksa Sang Puntadewa.